wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Dumateng sagunging para sepuh bini sepuh, ugi dumateng Bapak Yai Ibu Nyai, ugi dumateng para tamu undangan ingkang makempal wonten ing dalem mriki ingkang tansah kula hormati ugi dumateng Bapak Prayitno sakeluarga beserta para juru ladi ingkang tansah kula hormati. Saderengipun acara kawiwitan sumangga kita tansah mboten kesupen manjetaken raos puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ing wekdal dalu menika kula taksih dipun paringi panjang yuswa, taksih dipun paringi kawilujengan, kula panjenengan sami taksah sehat saged makempal manunggal wonten ing dalem mriki kanthi wilujeng lan boten wonten alangan setunggal punapa. Ugi selawat saha salam mugi tetep dumateng ngarsanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pinten-pinten tuntunan dumateng kula panjenengan sami sehingga kula panjenengan sami mawanto-wanto nyuwun syafaat wenjing wonten ing yaumul akhir. Dumateng sagunging para rawuh kawula ing mriki minangkani sesulih saking Bapak Suyitno sakeluarga. Inggih Pak Suyitno siang menika kagungan hajat inggih menika ngempalaken para rawuh para sederek ngawontenaken langen beksan pramila menika mangke pinangka pembukaan kawula bikak mugi-mugi mangke sak lajengipun tansah manggih kawilujengan lan sedayanipun ingkang makarya wonten ing mriki mugi-mugi pikantuk kawilujengan wiwit awal hingga sak cekapipun mangke. Lan boten perlu matur kathah bilih kawula anggen kula ngaturaken minangka acaranipun Pak Yuyitno ing wekdal menika nyuwun pangapunten. Ugi menika senajan to cuacanipun rada pendung mugi mboten jawah nggih. Lan ugi siang menika dipun sengkoyon kalian sapa Mas jenenge son iki? Mekar Abadi mbok bilih mijil saking Desa Longsor ingkang dipun cepeng Mas Din. Ugi dipun sengkoyong kalian video syuting saking pundi Mas? Longsor ugi nggih. Nggih. Mugi-mugi sedaya sesarenganipun kalian Bapak Suyitno manggih kelancaran kawilujengan wiwit awal hingga akhir. Ugi siang menika wonten ing acaranipun Pak Prayitno mriki dipun pandegani Sekar Wangi ingkang mijil saking Dusun Tompe saking Desa Garen ingkang dipun sesepuhi dening panjenengan Pak Jadi Pundi tiyang Saidi. Nggih pangapunten sanget. Inggih mbok bilih mangke pancen menika penabuh inggih kathah putrine menika mbok bilih mangke kirang marmaken dhateng manah. Mugi-mugi sedaya pangapuntenipun ingkang kathah. Mekaten nggih Pak nggih. Menika alhamdulillah sampun dipun dampingi kalih piyantun kakung mijil saking Gamping niki mboten asing malih sajanipun nggih. Nggih, mugi sedaya kala wau paringan lancar. Pramila wekdal menika sampun sawetawis tiyang pramila langen beksan dipun wiwiti. Lajeng iringanipun gedhog menika nyuwun gendhingipun ayak kanggo miwiti acara siang punika. Matur suwun.
semua